panjenengan sakniki kula paringi ilmu sing hake Allah tapi panjenengan pun ngalami sesungguhnya. Panjenengan mulai singen gadai istiqomah. Salat ten Al-Qur'an niku nggih salat dalu, salat tahajud, salat napa mawon dalu? Qiyamul Lail. Napa? Salat tahajud, salat hajat, Hajat nggih. tobat. Lan salat sedanten menika panjenengan gadai istiqomah. Nggih. Panjenengan gadai istiqomah melalui sampean ngaji-ngaji ten sinten mawon gurune sampean nggih. Jelas niku mendatang Al-Qur'an. Panjenengan gadai istiqomah sampai nggih seminggu, enten sing saulan, enten sing setahun. Lah menika panjenengan mboten ngerti. Malaikat niku sinten? Kita niki terdoktrin bahwa malaikat niku ganteng-ganteng. Malaikat niku nggih. Mongko kula paringi panjenengan semerap. Sesungguhnya malaikat niku nggih tergantung kehendakipun Allah. Lek sampean sanjang mengimani nggih yakin nggih iman nggih mboten napa-napa. Kula tanglet malaikat penjaga neraka. Fisike kados napa? Nggih niku. Sampean pun usah tanglet wis. Fisike kados napa? Nggih medeni. Niku. Nggih, sing jelas tasik fisike menika menungso. Lah malaikat ingkang bentuk ular sing napa ten alam kubur sing gadahi menungso, gadahi dosa sing jerumus-jerumusaken sing nyesat-nyesataken umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku langsung meninggal. Dientosi dateng malaikat sing wujude ulah matae niku abrit ireng mulus enten siunge. Niki malaikat. Nggih. Nah niki sampean kula critani haki Allah sing sak benere dateng Allah. Niku malaikat mungkar nakir nggih wujude menungso ganteng-ganteng sing mungkar nakir. Krana Allah maringi perintahnya nggih niku wau tergantung tempate. Nek ten neraka nggih ngoten niku lek sing bagian malaikat nyiksa ten alam kubur nggih niku wau sing kula ceritakan salah setunggale. Cukup setunggal mawon pek panjenengan mboten terobsesi mboten angen-angen ngoten terose. Mangke panjenengan semerap kaya mbok melalui sholawat, mangke diparingi mboten enten wirid khusus nerawang, ndelok jerone kuburan goro niku. Tapi lek panjenengan mangke diparingi semerap melalui sholawat niku akeh Allah. Nggih. Sampai kados ngoten dateng Allah. Napa ngaos-ngaos kala wingi kita niki mboten diparingi kados ngoten krana kita niki keimanan kula kali panjenengan dirusak. Kali tiang-tiang sing mengaku dirinya adalah darah Rasulullah, makam Rasulullah, cicit Rasulullah. Lah niku nggih. Mongko menika panjenengan gadahi istiqomah sampai panjenengan niki wedi. Wedi. Padahal niki kenyataanipun panjenengan saat gadahi istiqomah datang Allah panjenengan dididik. Sampean dikei kesel, sampean dikei males, sampean dikei apa krana panjenengan pun gak ada istiqomah. Sesungguhnya niki didikan Allah langsung. Panjenengan males kajenge istiqomah nglakoni niku, tapi enten perwujudan sing kadang wujude namun bayangan tok. Sing kadang perwujudane nggih sampean piyambak. Terkadang nggih wujud-wujud lintune. Sampean didekaken karena sampai nang Allah dikei kesel males ya napa niku Allah sing maringi. Diperkenalaken makhluk-makhluknya Allah sing namine malaikat niku dikengken bantu menungso cek saged istiqomah ibadah. Sampai didekaken enak-enak turu wis wayahe didekaken leye-leye mana ambek ngilet ambek klenthuk-klenthuk ngoten. Glosor malih. Mari ngoten nggih didekaken malih 1, 2, 3, 4, 5 tinggal ten malaikat niku. Terus sampean wedi malah sapa sing nangekno iku mang jerangkong ta setan ta jin ta enten pundi jerangkong setan jin niku dikengken ngejak menungso ibadah mboten perane beda-beda.
iblis lan setan niku dikengken ten Allah, nggih panjenengan dikengken tilem, dikengken apa. Tapi lek jenengan gadahi istiqomah dateng Allah di jam yang tepat malam niku, panjenengan ditangekaken nggih niku malaikat. Malaikat kuna Allah ingkang disuruh dateng Allah nguji panjenengan, panjenengan cek kenal malah didarani. Nggih, niku malaikat. Mboten enten. Setan lan iblis niku nangekaken jenengan kengken salat mboten. Niku malaikat. Lah napa Mas Ilul kok jare ana sing wujude awakku dhewe. Lah niku tentang keimanan datang Allah tingkat tertinggi niku malaikat yang di dalam diri difungsikan oleh Allah. Nggih, panjenengan cek kenal. Niki mboten enten kitab terus wonten. Tapi nggih sebagian pun disingitaken, mboten disampaikan ngeten. Dadose panjenengan lek nggadahi istiqomah sesungguhnya yang membangunkan diri panjenengan itu adalah malaikat. Nggih, pun seudon. Lek enten bayang-bayangan enten sing wujud menungso nangekaken panjenengan dikengken salat waktu sampean nggadahi istiqomah niku. Mulai sakniki panjenengan pun semrap elmune. Ora usah wedi masih jerding masih nang ngopo ora usah njuk keterno. Sing jaler ya wis gak usah. Lek sing lanang ngoten pun jelas insyaallah ten jerding wantun. Ngoten nggih. Dadi panjenengan niki pun semrap elmune ngayos niki bertahun-tahun boten disanjangaken ngeten panjenengan atos-atos pun akhir zaman tiyang sing kados kula ngeten niki mboten mondok mboten nyantri tapi diparingi niki enten napa rahasiaipun Allah nggih dadose panjenengan masih pun usah mikir yugane ten griyane sampean sampe jak mriki wis yugane sampean krana napa yugane panjenengan niki masih mboten mireng-mirengaken ngoten niku enten sing teng lebete awake iku mirengaken besok ngerti ki ambek. Mergane kula kengken panjenengan putra-putri sampean kongkon rene masih cilik-cilik. Nggih, lek kepireng winginane ana arek cilik ngaji ramu diseneni. Mboten lek ten mriki mboten. Moko ten lebete awake niku enten sing mboten tuwa, enten sing mboten nem. Niku ngerti ki ambek mangke. Krana lare alit-alit iki penerus perjuanganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah lek mboten semerap ilmu niki lak sami mawon kali kula kali jenengan ngaos-ngaos wingi nika. Akhire wedi sampean krana enten sing nangekaken malah suudon iku setan iku iblis. Mboten. Nggih pun jelas nggih panjenengan semerap sakniki bahwa yang memberi lemah lungle tak berdaya fisik jenengan saat mau menjalankan istiqomah di sepertiga malam niku nggih niku Allah untuk panjenengan diperkenalkan bahwa ada makhluk malaikat yang mendampingi panjenengan untuk ibadah. Nggih, pun jelas nggih. Dadose jenengan pun sampai wedi. Cukup mawon lek wingi-wingi niku enten wirid sing khusus, wirid sing yo napa. Cukup mawon panjenengan damel selawat mawon mangke panjenengan diparingi ayat ingkang panjenengan sampean butuhaken. Nggih, pun jelas nggih niku nggih. Dadi Allah ingkang maringi panjenengan sedanten. Tapi lek panjenengan nggadahi wirid pun wingi-wingi wirid khusus nggih oleh niku tok. Tapi lek sampean selawat oleh sak kabehane. Syariat kalian torekot niku cara akal adone kaya bumi lan langit. Napa malih ten hakikat, napa malih ten makrifat, napa malih makrifat tuwa. Cara akal kaya bumi lan langit. Niku syariat, tapi lek panjenengan gadahi istiqomah. Sampeyan gadahi istiqomah. Sak benere sampeyan lakoni sholawat niku, sampeyan lenggange ten boten enten bahasa adone kaya bumi lan langit, boten enten. Panjenengan diparingi lebete pengalaman lebete bumi
lebete langit mung sak detik. Niku Allah ikan maringi mung sak detik. Lek oleh akal panjenengan nggih tertangkap oleh akal adone kaya lemah lan langit. Jadi nopo ten mriku nggih mboten tutuk-tutuk. Tapi lek panjenengan melalui sholawat sampai lenggah ngeten tok niki diparingi sak sedanten menika sak detik pun niku kehendak Allah. Nah niku nggih muga-muga panjenengan mangke diparingi pengalaman datang Allah melalui sholawat sing namine syariat tarekat hakikat makrifat boten ada niku lekat di diri panjenengan masing-masing boten enten turunane ulama. Masih mboten enten turunane wali. Nggih. Namung panjenengan kudu nggadahi istiqomah. Cukup mawon selawat. Sampai lenggah ngeten mantun salat, sampai lenggah ngeten sampai selawat. Sak detik panjenengan dikenalaken alam terang tak berlentera, alami Allah, alam ilahiyah, alam nuruwah, alam nur Muhammad, alam nggih termasuk ten dalam diri niki sedanten menika wonten nggih pun jelas nggih dadose niki wau tentang lali masuk tentang aja lali kabeh nggih napa tentang malaikat mangke nggih mangke Mbak nggih dadose syariat tarekat hakikat makrifat niki wau sagete ditempuh kalian istiqomah. Dadi mboten enten bahasa antara langit, antara syariat atau rekod iki adone kaya bumi lan langit mboten. Mung sak detik tok mangke panjenengan diparingi pengalaman kia mbok dateng datuwah. Napa Mbak? Enten tautaken?